Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat qaumun Nuhin al-mursalin idz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'un. Kadzabat gorohna sapa kaum Nuhin, sapa kaum Nabi Nuh al-mursalina ing rasul sing diutus. Bitakdzibihim sebab oleh gorohna kaum Nuhin lagu maring Nuh listirakihim. Krana padane para anbiya, mereka sama sepakat fil maji ing dalem teka bitauhid lan gawa ajaran tauhid. Auli annahu ta krana satemene Nabi Nuh litu lilupsihi krana suwene menenge Nabi Nuh fihim ing dalem kaum. Ka annahu kaya sedune Nuh sing rasul sita iku rusulun fungsine kados pira-pira rusul. Wa ta'nisu qaumin tinaknisna lafat kaum bi tibari maknahu lan ngitung maknane kaum. Wa tadhkiruhu te mudzakarna kaum bi tibari lafzi kelawan ngitung lafate kaum niku mudzakkar. Iskala nalikane ngendikan nagum maring kaum sapa akhuhum dulure kaum nasaban apane nasabe. Rupane Nuhun sapa Nabi Nuh. Nabi Nuh niku senasab dengan kaume ala tatakun mbok yo takwa sira kabeh Allah Allah. Ini saat temen ingsun aku maring sira kabeh rasulun rasul aminun kang kena dipercaya ala tablighima. Ing atase nyampekno perkara usil tukang den utus ingsun bihi lan. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh ni ing ingsun. Fima ing dalam perkara amuru kang perintah ingsun kang sira kabeh bihi lan mamin tauhidillah saking tauhidna ning Allah wa taati lan taat ning Allah. Wa ma salulan ora jaluk ingsun kuming sira kabeh alaihi ing atase ikilah dakwah ai alaihi alamat dautu ai ala tablihi tegese ing atase nyampekno mah nyampekno tauhid. Aku ora jaluk min ajrin ing opah apa wae. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ora ana te opah ingsun. Sawabi tegese ganjaran ingsun illa ala rabbil alamin kecuali ning Allah sing mengirani salam kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh ning ingsun. Karena hubolan baleni sapa Nabi Nuh ing hadal kaula takidan krana digawe taukid, ngukuhno, digawe penguat. Qalu padha ngucap sapa kaum Nabi Nuh, anu minulaka wat tabaakal ardal. Anu minono to percaya kita nusot diku tegese bener kita laka maring sira eli kaulika tegese maring pengucap sira. Tawat tabaaka hale anut ka ing sira sapa al ardaluna pira-pira wong sing ina-ina kabeh orang-orang bawahan wa fikiraatin wa atbaukal ardalun. Utai pira-pira pengikut sira jamu tabiin. Mubtada unte dawu atbauka dadi mubtada. Utai pengikut sira iku al-ardalun pira-pira sing ina. Aisyah falatu tegese pira-pira wong bawahan. Talhakati kaya dene tukang jahit atau tukang tenun wal asakifati lan tukang sapu, tukang sepatu wae tiang-tiang sing inon. Kala dawuh sapa Nabi Nuh, wa mau te apa iku ilmu ingsun, ayu ilmin tegese dene pengetahuan ning ingsun bima lan perkara kanu kang ana sapa ngake yak maluna iku nglakoni sapa ngake. In hisabuhum illa rabbi, illa ala rabbi. Ora ana te hisabe wong akeh, ma hisabuhum illa ala rabbi kecuali ngatasé pangeran ingsun. Fa yujazi mongko males sapa Allah ing kabeh. Lau tasyuruna lamun ngerti sira kabeh, tak lamun ngerti sira kabeh dalika mengkono-mengkono amal. Maib tumuhu mongko ora ngino sira kabeh ing kaum. Cek wong gedhe wong cilik ku hisabe urusan amal, ora urusan status sosial, iku ora urusan dawuh Nabi Nuh. Wa ma ana bitoridil mukminin. Wa ma ana lan ora ana ta ingsun iku bitoridil mukminin kelawan wong sing nolak wong mukmin. In ana illa nadhirun mubin. Ma ana tegese ora ana ta ingsun iku illa nadhirun kecuali memberi peringatan mubinun kang jelas. Ai bayyinul indari tegese banget jelase oleh ngekeki peringatan. Kalau padha ngucap sapa kaum Nuhin la ilam tantahi lamun ora kak leren sira ya nuhuin. Kowe ora leren ora berhenti amma sing perkara takulu kang ngucap sira lan maring kita. La takunan yaktine bakal ana sira menal marjumin iku wong sing bakal tak antemi bil hijarati klan watu abisatni to klan tak pisoi. Kala dawuh sapa Nuhun Rabbi dengerani sunina kaum sak temene kaum ingsun kadhabu mendustakan sapa kaum ingsun fakta. Mongko kula aturi buka panjenengan beni antaraning ingsun wa benahum antarane kaum fathan kelawan buka tenan sedaya keputusan sing jelas hukum tegese damela keputusan panjenengan wa najilan nyelametno panjenengan ingsun wa manan wong makya kang sertane ingsun minal mukminina saking pira-pira mukmin kala dawuh sapa wa taala fa anjaynahu
Mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh wa man lan wong ma'hu kang sertane tak slametno fil fulki ing dalam perahu utawa kapal al-masfuni kang penuh. Ail mamlu'i tegese kang den penuhi minan nasi sing manusa wal hayawani lan pira-pira kewan. Barang ngono suma asrofna mongko nuli nang dalam ingsun ba'du sakwise nyelametno sing apik badha injahim sakwise nyelametno sing apik. Allah nang dalamno al-baqina ing sing ora apik ing sekerine min kaum sangga Nabi. Inna fi dzalika satam ing dalam kafil ayat nek ana ayat wa maka lan ora ana sapa aksarum akeh kaum mukminina mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satam pangerane sira Muhammad lahu yaktine uta rabbuka al azizur rahim iku pangeran kang menangan al aziz ar-rahim kang akeh welas. Jadi kalau cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nak ngendikane para ulama awal rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Jadi rasul pertama sinten? Nabi Nuh. Adam mboten diitung kok dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris nggih mboten diitung dianggap nabi sing nggih nabi ngoten mawon. Terus Nabi Nuh napa istilah awal rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Karena urutane kan Hum Adamun Idris terus Nuh. Jadi Nuh ini generasi ketiga dari urutan nabi. Tapi dari urutan nasab yang pun banyak. Nabi sing khas Rasul mulai Nabi Nuh. Terus umat Nabi Adam kados jenengan kula sakniki ini Islam pun mboten Bani Adam min dzurriyyatin Nuh. Nggih dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiyang 80 sing selamat sing derek praune kapale Nabi sinten? Nuh. Mulane tiyang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiyang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Dadi nggih tiang-tiang sing sakniki sedanten istilah apa dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Terus kula jenengan sedanten niku turunane tiang 80 sing nderek teng kapale Nabi sinten. Artinya kita harus bangga biar mau disterilkan gitu, karena kita sudah disteril nasabnya diperbarui. Jadi sing liwat Qabil nggih sing wis bulet-bulet niku diperbarui lagi kita pakai nasab napa? Nasab baru. Nggih niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi terus saniki nggih macam-macam. Nah, terkontaminasi lagi. Parah meneh saniki. Nah, terus ciri khas tiyang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul asmi kesepakatan ulama niku gangsal. Ya Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul asmi sing Nabi Muhammad enggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Ke Nabi Nuh nampun duka niku maksudna sak anak putu. Nek maksudna sak anak napa? Putu. Berarti Rabbila tadzar alal ardi minal kafirin napa? Tayyara innaka intadzarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar. Gusti tiang kafir itu musnahkan sak anak turune. Engko misale wong kafir iku kok di anak turun, yo anak turune yo elek pisan. Wong anake wong gendho ya mesti dadi napa? Gendho iku pikirane Nabi. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariat Nabi wong gendho iso dadi anak saleh. Meskipun kowe ya rada bisik-bisik saleh iso dadi anak gendho wae. Dadi niku yo kowe yo joge RC iso diwale nggih saged napa? Diwale. Tapi sing jelas niku ini gak bisa diikuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malane dalam Thariqah Sadiliyah niku Abdul Hasan As-Sadili niku ngendikan jelas umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad anna fi aslabihi main yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu kayak yang diketahui Nabi Muhammad bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma-sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau gak berani maksudnya kaumnya. Mereka nak mateni wong kafir berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang kafir. Nah, itu repot.
Iku nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku malakul jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad kulon siapa nih teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih asawahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'an. Tenang. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gendho-gendhone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Sinten Walid? Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiyang-tiyang Ansor, tiyang Muhajirah. Mayuhni angki imanu kisean. Kowe ora bakal imanan tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah duka. Bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya, kata Nabi. Barang karena Nabi duka, terus sahabat itu toleransi yang germakmu medar lalu ramu tabat jaga itu sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja ulama. Ben wong eling nak Muhammad tu tahu salah, kurang ajar kok kanthi ngono. Wong gendone, mulane wong hati-hati. Kowe maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya akeh. Mane ada kaya kowe ora paham wis maca apa kono karep-karep. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Kemudian nak tarawih, Al-Tolin Yasin wa Akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia macam-macam. Nah saat ini kita bener teori ini Nabi Muhammad kata gendho ora salat anake melok TPQ, anake poso bapake rong poso. Anak iso salam bapake ora iso napa? Salam nunjukno nak wong fasik ora mesti anake tetep napa? Fasik. Nak wong saleh anake fasik jarang, enake mati Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendho teman-teman paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham, tapi gak jarang lah. Nah, itu sing syukur. Iku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon. Niki dawuh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Nggih to, Nabi Ibrahim secara napa? Lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misalnya Nabi Nuh iku menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena iso. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena pisan. Padahal sangka iki kok lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas. Paham ya? Mulane jare perasaan saya dadi piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah aku ora roh Nabi Muhammad kok ora aku. Oh dhisik aku kok aku. Jadi mau cerita, jadi dunia itu ono ilmu, ya ono ilmu, ono hero itu sentimen. Nah ini terus sekarang jadi torekoh besar di dunia. Sing sitok torekoh Abdul Hasan Asy-Syadzili, sing sitok torekoh Haddad, sing gada Ratib Haddad itu sebenarnya Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu Sayyid paling khusyuk, mulai cilik wutuh. Menunggu syukur era karuan. Lahir wutuh, bapaknya sujud syukur. Alhamdulillah anakku wutuh. Minimal es aman sangka maksiat mripat piye di bapak kok saleh. Dadi aku anake putu iku sujud syukur seneng alhamdulillah anakku putu minimal wis maksiat aman sangka maksiat putu. Ya jane wong wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad nak ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi. Berarti dene seneng nek Allah dilawan di maksiat ning bumi. Ketat Abdul Haddad itu ketat sekali sing aran Nasaih Diniyah, sing aran Risalatul Muawanah, sing Ratib Haddad sing masyhur ngene apa? Ratib Haddad.
Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau yang saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau masih banyak baca karangannya Abdul Hasan Asyadzili karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadziliyah. Jadi Thariqah Syadziliyah tapi rotibnya adalah rotib nopo hatta. Nah Abdul Hasan Asyadzili ngendikan ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sallahu fi ardi faqad ahabba alla tadhara maghfiratu wa alla tadhara syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin donya steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ra ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah ya mergo ana maksiat. Mangke Jawa nganggo iku kabeh, mergo umate fasek-fasek. Ini banyak kepentingan. Selain ini dhewe ya rontok fasek barang kadang-kadang. Mengenai Thariqah Syadziliyah dijaya di Indonesia. Gara-gara saya tidak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu mergo masyhur. Wong kok seneng dunya steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah Allah Subhanahu. Hasan Sadali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi. Sakniki wong maca Mursi kabeh mergo ana Nurdin apa Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Kitab Hikam melok Sadiliyah wong Mbah Guru Abdul Hasan apa? Asyadzili. Lan iku ding Hikam wonten cerita seorang wali teng multazam donga ya Allah, selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga ora sakral. Tapi jawab Allah niku fa aina adu ghufran. Nek kira dosa blas sifat ghafurku tak ada kok ndi. Wong kok ora tau apa dosa. Dene kuwi ape nganggurno sifat ghafurku. Akhire ra sida dungu. Nah, mulane kula ora ndonga ngono perkarane. Mulane kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fase kula tenang mawon. Tenang. Banyak kepentingan macam-macam. Ya iku yo ana bener. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono faseke nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud ku gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhire ya husnul khotimah. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kue neng hidup nyata di tonggo fasek kue rahasia bayangno no kemungkinan husnul khotimah. Yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasek atau tonggo fasek juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana kita baca dalam sejarah. Tapi kita ibu orang wis gedeng mbek wong sawangane mesti sul khotimah. Lagi repot. Nah mestine ora usah ngoten, nggih biasa mawon, guys. Nanti kalau mau cerita-cerita kalian tamu wonten tiyang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, nunggu oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip niku. Ya kula ya bingung waduh. Kula kenyolati wong Islam sak ibuke, sak dulur-dulure wis. Kula cerita niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti nggih dijabut Israil wonten mawon cara ilmune kula ya ngono. Sing jelas niki kula jenengan ya ora rasul khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu napa matine kula jenengan sul khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita sul khotimah, mumpun saking mikir awak piyambak men rasa mikir mayit iki mboten penting, mboten perlu sampean pikir. Ya ora anake jenengan. Pangeran ya wis duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing teko mikir apa ya Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye jebule. Mulai sudah mikir awake dhewe ya dhewe ra mesti Gus khotimah. Wes kalau sing wanita kok piye hukume biasa aman. Cara mayite jemben bus warga utang jasa bae kula. Kok tak netral napa. Tapi kula ya ora ning swarga ta ora wa gereja iku ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad itu luar biasa. Kanjeng Nabi niku
diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Iki kiye-kiye sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nek ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay ku munafik bin nasil Quran. Wis dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia ini aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Piye kowe perantau kok mbok hormati? Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata ning Arab, "Samin kalbak yakulka." Asumu lemok nongkor amalan kowe. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wa akhire duka pangeran. Kok nabine disinggung dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kowe. Ngelemokno asu kok mangan kowe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyritakno iku Nabi Muhammad, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal azal. Mereka itu berkata, di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arab di Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya la yukhrijanna al-'azzu, kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-azal, orang-orang hina. Paham ini? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdullah bin Ubay lebih elek lagi. Samin kalbak yakulka. Samin kalbak yakulka. Asu melemok nongkor rak pangan. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Iki omongane Abdullah bin Ubay, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal azal. Lha kok elek-elek wong iku Abdullah ku dia anak santri soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah. Kula suwun bapak kula nu nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Ora ngono tok, nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya gue ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa? Dituruti Nabi, jubah Nabi dicoplok, dikeno. Wong Islamnya ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubahnya. Bar ngaten kan blonyo itu. Kan itu nih mbek Nabi jubah. Gitu itu nih mbek Nabi iku barokah. Sangke ngapi Kanjeng Nabi. Diwelek-elek koyo ngono. Yo roh tenan aja iku cah elek dituruti. Allah nggih tesih biasa maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat di Umar. Alam yakul dua kata wadilum. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia komentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus dari Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Mesti kowe nyingkir kok aku Umar. Aku iku nabi agar gak dilarang ya malah angkat. Maksudnya aku iku nabi ra kaya kowe ra kakan perhitungan nabi itu kan beda. Nabi ku lugu, Bang. Nabi ku cerdasnya mergo nubuwah, asline lugu. Mboten gak akan perhitungan. Ya ampun. Nah, pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun wala tusalli ala hadim minhum mata abada wala taqum nawa ala kubri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kundurna. Dan Nabi kundur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqiah. Ku alfu baitin min ahli sinten Abdullah bin Ubay min ahli Abdullah bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdullah bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdullah bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara simpati Nabi yang simpatik, wong kok apike ngono, dinyek dielek-elek kok tetep teko. Coba dijaluk digekno. Wong kok apike ngono. Iku ra kuat nak ra Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mbek ngempet. Lah saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya? Dadi kiai saiki ngedemi hak ku paling gak kuat. Ngempet. Cuma orang nganti ngebom ngono tok pitane, paham ya? Tapi kan ngrutune iku ora nguwati wong nggih.
Ngumpet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Nah, anak kowe rapat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri, bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah mijik rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama ora salat dituntasno pangeran sak kuwene ra tuntas. Ya ta ora? Lho gak usah munafik jawab ae. Wong buyutem yo rong salat ada ana ora salat tegas. Lah misale buyutem dhisik ditegasi sambil bledek. Kowe ra gak duwe aneh-aneh, biasa wae. Mane kiai alim sing burung fase ge sembiang, iso wae sing fase iki iso ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayangno, kok nang sing saleh iso husnul khotimah, kowe bayangno suudon berarti ra usah ngono, dibalik wae. Sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal don ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Habib Hasan Asadali, ilmu Nabi Nuh itu kurang, maksudnya tidak sesempurna ilmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas betul. Lah anak Azar tuntas, Nabi Ibrahim tuntas. Tuntas Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas, padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adnanu fil araibin intazawil ulumin nasabiyah ila dzabi Ismail nisbatuhu. Namun jelas Kanjeng Nabi ngendikan inna waha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wakhtara min Bani Kinanah Quraisyan wakhtara min Quraisyin Bani Hashim wakhtarani min Bani Hashim fa ana khiyarun min khiyar katanya. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah terbaik Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas mboten? Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azhar sak duriyae tuntas. Nah iki ketok benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno Nabi ku kesembadan, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nak wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia atau Spanyol. Sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama bapak tuntas ra Islam minoritas. Mergo mau lahir saka turunan minoritas. Tapi baru kayak Nabi sabar akhirnya era anak wis wae nggih. Eling-eling ya Abu Lahab ya anak Darrah. Khattab ya anak Umar, nggih, Walid ya anak Khalid. Abu Jahal ya anak Ikrimah. Iki era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara wis ketok wong saleh tenan. Mulane iki gak iso bayangno, putune Abu Jahal misale dadi wong alim terus misale jenenge sapa bin Ikrimah bin Fulan, maksud mereka bin Abu Jahal. Mbah sapa? Karo. Mulane Quran ngenyek wong khusyuk ngene, dadi wong khusyuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap ben ra khawarit sampean tak elingno ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Mesti kok tabtahuna aradul hayatid fa in tawai maghanimu katsira. Di Quran ngene wong saleh ngeten, kadzalika kuntum min qabl faman nafahu alaikum fatabayyanu. Jadi misalnya ngeten nggih, contoh paling gampang. Pokoke kejadiane nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara sakniki niku sak peleton mriku wonten Usamah bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak didono silsilah ayat niku, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus hasil terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usamah Kila itu Usamah, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usamah. Pokoknya mbek sahabat. Cara kula mubalek muni pokoknya sahabat ana. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalek tak sebut pokoknya sahabat. Ditusuk, mati. Nabi duga entek ngame oleh duga. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafatkan la ilaha illallah? Pakai fabika bila ilaha illallah. Kowe sok ben tanggung jawab nang kalimat la ilaha iku piye? Tapi inama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafatkan itu. Nabi
Nabi itu tiang apa gitu, tiang nabi itu beda. Pokoknya iku ngafal la ilaha illallah ora oleh kok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wonge sik ngomong mun nate bacok tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piyambak iman niku kok golek takiyah, golek aman. Afala syakok tak angkal bi. Ya saiki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek tuh kok. Walhasil terus pangeran oleh gojlok itu luwih mandi. Ini kudu gojlok kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dientekno ambek wong Islam. Ra yo entek. Kowe yo tau kafir. Bareng Islam dadi mayoritas kowe masuk Islam. Lho kok ora tak curigai kowe masuk Islam mergo aku wis menang. Saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Dono wangi sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan ba'da fathi Mekkah. Artinya setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mbek kowe masuk Islam padha Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dono wis. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno mondok kaya dene ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman sugih mulai itu. Bareng tuwek tobat amen kabinan takwa men astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lah kaya dhisik piye? Wong wis tuwa-tuwa ning masjid kok gegerem. Soleh-soleh anyaran debutan kok gegerem. Lah iku pangeran anggo delong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe dhisik piye eling to kowe dhisik. Terus paman nawa terus diparingi hidayah pangeran. Lan fatabayyan wis saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur be kiai apik. Padha tuwae. Sitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas meniki. Cara kowe tegas zaman nom, tak lemah apik. Tegas kok tuwek, jan kes meh mati, mesti wae ora ngarah pacaran. Saiki santrimu berpacaran mbokmu. Ya, tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa kowe? Ya jare aku mergo tau ngakon. Umpama zaman iku kowe ditegasi kiaimu terus kowe diboyong, ora gak dadi wong. Ojo ditomono perkara. Lah pangeran nak ngenyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu famanna. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji, Pak. Nek ora ngaji marai sok saleh, Pak. Lah wong saleh iku ngaji. Kulo niku kiai pengalaman. Mulane kulo ora tau tegas. Mun wis ngene-ngene ae serok ngene. Dadi wong kudu sadar. Mbah buyutemu cek rong salat, mbah yo ora salat, bapak merondok mampu salat. Anake terus kiai pahpoh. Ape nyuwe ping ora salat. Iya nyuwe ping buyutem sik. Malah buyutem ora salat tuh nganti mati. Wong saiki ora salat rong mesti nganti mati, sowe Gusnul. Nek wong kudu eling kadzalika kuntum min qablu. Nah cara bahasa Arab kuntum kowe mbok yo eling zaman di. Mulane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian turunane wong kafir sing didokano Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing biasa. Anggap ae ana wong kafir iku tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi yo kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa? Dak. Nanti kalau nanti tanggleti tentara sing tugas teng Papua, ya piyambake termasuk Muhyiddin senang sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak? Sing takok tentara aktif. Ulun kiai takok ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Ya beda aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya, dengan NKRI maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu.
Jadi ini wah cocok ke siap, masih siap ngamankan kayak lu. Orang tak terang loh, pikirannya kiai semua tok malah boleh siap. Apa hubungannya? Maksudnya seroku ini. Nah sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fase itu ya mau pikirannya, gue lahan apa? Dakwah. Itu semua tok. Mulane kula niru barokah Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terus. Ya sami mulane kula suwun sampeyan ana tangga terkenal fasik mati nek gak nuzur ya teko. Barokah sampeyan teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Lha soal dekne fasik kok tak salat iku urusane mbek pangeran. Lha apa pangeran mbok warai? Apa buat demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, kok pengen harus roh carane. Malah warai. Ya bener ahli sunnah agena zaman wa mayamut walam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawadun li rabbi. Ana wong mati kok orang tobat, ya urusane pangeran. Sing aran kok sapa iku ya ora ros wae ngomong ngono wae. Wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Tapi ono mati kok orang tobat, ya mbok urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak to. Gusti nek apik ya tambahi nek elek sepuro, supaya niki pun urusane jenengan pun. Nah Imam Syafi'i luwih elek meneh nak ndonga. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara donga entono mayit Saliruhin mati ya. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit Ruhin mengene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa, barno rampun. Mulai maksudnya. Jadi pokoknya jenengan niku ora di kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan barno mawon rasa napa disiksa mulai. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan niku keluargane ngipi ketemu mayit itu, ketemu Ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saat terbebas dari azab. Jadi nak tiru rapo apa nak menti pisau itu. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktek ngoten wae. Nah, kula wani. Wae nak rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh rada enak. Ora wis lara wis. Kula sering pemenang nak mayit wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Mulane krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat nonton semalah wani kok. Gus dongani, ya, tapi aku ora tenanan. Nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha ben kok wis ta ngandani. Aku nak tenanan malah ra mandi. Tapi nak dong aku tenanan berarti nganggep apa kaya polisi, nak gak prosedur gak ditampa. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditampa wae. Ya Gus ra tenanan lah penting donga. Donga. Dengar aku kayak Imam Syafi'i, ya Allah nyiksa mayit niki buatan kebutuhannya jenengan. Jenengan tetap pangeran tamu nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lah ibu terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap dengar ana tambahi wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Yang menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Basim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Bareng toko tinta ini wong akeh kon nalkin mayat wong ngene tok. Ya Ci, aku sibuk pe mulang. Pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim wis. Piye maksude? Sing tukang niru niku Mbah Bisri apa Mbah Mus ngger pidato teng pundi ya. Ya pokoke ngetakoki malaikat muni rombongane Bisri. Engkau ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan lha apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil akhirnya jawab ketika ditanya para kiai, "Lah nek jenengan takoki aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad." Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level e mosok
Mau aja Nabi kekasih pangeran sampai takoi. Ya repot niku. Wong jadab-jadab iku repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya, bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum min qabl. Jadi wong kudu eling asal usule di sini. Ana wong nek fanatik nasab. Monggo paling nasab kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3 4. Bar iku ya mbahe awam meneh. Sing boten Habib lho, sing Habib karo Rasulullah sing boten Habib yo. Hitung ayo, misalnya sing bangga Wali Songo tok Kalijogo bariku ayo sapa? Bol sapa bandar sapa bar Kalijogo sapa bapak yo? Adipati ini. Wilotek tok. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Aku iki kiai, bapakku kiai, mbae buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum mingko. Nak kiai liyane malah nak daerah Pantura aja mendingan, kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum mingko. Itu yang Nabi Muhammad buatan segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anitabi millata Ibrahim apa Hanifah. Kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Lah milai Nabi Ibrahim niku faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Iki kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kowe ora usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak iso wae sampeyan ndek anak saleh. Nggih putune saleh. Ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa kafir. Saniki jelas terbukti. Mungkin sampean saya terbukti namanya sampean ndelok teng Rusia, teng Amerika, mualaf patah sekali itu. Sing bapak-bapak kafir terus. Lah sing anak-anak pendeta sing saniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget sing. Ini bapak pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya jadi bangga. Jadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Dene mulai cilik Islam ra kon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nah teng mriki cek laris. Mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik ra kon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin apa daya. Terus wonten syariat ketiga, ini syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdhah. Ubudiyah mahdhah belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim iki ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat ya jenengan sepurane sing gedhe. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya, itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa aqulu kama qala al-abdus sholih. Ngeling-eling. Fa aqulu kama qala al-abdus sholih. Maksudnya abdus sholih niku Nabi Isa. Gini ku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi nek ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa intu adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Tuhake jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampun. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin apa? Dayara. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini gue ngendikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Anak kula anggere bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Ya biasa mawon.
Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ana sing cangkem elek komentari kula. Gus, anak kabeh teko bedane apa wong saleh mbek wong dolim? Lah kok wis ora bedane, nggih pun Gus ya wis kowe sing bedakno iku niku. Karena nek mangkel kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. Gus, kabeh kok tekani Gus. Lah terus bedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaannya. Tak takon. Lah kok wis ora bedane? Pun Gus ya wis kowe wae sing bedakno. Besok takut. Jawab sing tenanan ngono, Gus. Lah nek kowe wis roh bedane dolim mbek saleh, meneh Allah ora usah mbok warai ya muni ngono. Aku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Saleh. Semoga kula suwun sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah nggih, muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyangnya nyuwun sewu cara lahir nggih ustaz guru. Entah karena kasus apa ndak tahu. Niku hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu enggak boleh disolat, itu enggak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus. Kok kiai-kiai kono ora ono sing wani napa? Nyolati. Yo repot. Mereka mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari nggih namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau cerita niki. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene tak ngono, soalnya temen nerangno sampean Mas. Terus kowe sekali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kados kula. Misale Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi nggak nyolati, tak anggap wong sing GR tokoh. Memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Guling-gilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Nggo apa to oplosan iki? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, mun ajab darani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak pancen iki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serono kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek nah whisky larang ra kuat, ngombe whisky ora kuat kok. Betos ya. Ya ora sing roksi ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kula nate digugat niku. Kula niku tangga desa kula niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lak serono ngoten niku. Jam 7 niku kula ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mengke jam 2 ge ana dangdutan. Lah kok wani kok aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok krungu tok wae mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kabeh ta. Aku sing ngundang. Teko. Ya teko. Gus nang nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo kok ana apa?
dangdutan. Kiai diundang acara dangdutan teko. Ya kalau alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Sehingga anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka kiai ra belum mengganggu caraku dewe. Akhirnya taslim, oh ya bagus gak apa-apa. Lha iki pikirane kiai, lha iku hebate Rasulullah. Tapi aja kabeh, lagi-lagi sebaiknya aja kabeh. Nak kabeh kok ana takok bedane wong fasik wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Ya kan repot. Lha iku Kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mundur. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya dong ya kancam salati, aku ora usah mundur. Sahabat dhisik ra koyo LSM, gimana Nabi itu? Kok gak jelas kaya ora ono. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum ketika Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya ngiling-ngilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng, nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik iku pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu. Ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat to be wong alim. Wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Ya cok ngaji be kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nek iso kebenaran koyo mau nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam udah di konsensus, nak marung kudu pitik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin, mergo roh nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Apa nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelian iki ora ki milih endi? Ah milih sing di sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan qomat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab sing fasik lah, keluargane fasik lah. Derek kiai apa napa sih? Kadang tapi kiai ini sing medhit. Mau dongani mergo fasik, mau nyolati. Jadi urusane pangeran, disendukane aja suwe-suwe. Mane iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditausi wa Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat dengan salat, separuh dijak napa? Kuntur. Tapi Nabi milih yang enggak salat. Yaitu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya ono sing takok. Ya tapi jenengan kan tokoh sentral kok salat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhire do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ra usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ra usah melok salat. Aku tokoh ra usah. Dadi oleh. Eling-eling ya, jadi wong kudu diperhitungkan, ya. Kok eling kadzalika kuntum mingko, mbok kowe eling disi-disi. Kalau baleni malih ya, jadi nak misalnya nyuwun sewu nang fasik ngamekno anake, kok kiai diundang teko mawon. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam.
Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih napa hewan. Paham sing kula maksud iki? Saya mulane adinu aklun wala dina liman la kudu wong dipritu. Lamane Rasulullah itu diundang Abdul bin Ubay nggih rawuh. Ternyata rawuh ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong ora niru Nabi. Semua nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan niku. Wong kok tok odong ora diperhitungan. Iku tau ngaji tarikh ta ora. Wong iki gak tegas piye. Iku tegas salah iku. Ora parah. Ora ono to dhewe. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklet mau bodoh-bodoh Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hud. Mat kowe iku anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hud. Aja geman kelakuanem kaya sahibil hud iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa? Dewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesampean anut gendirane Nabi Yunus. Mulane sampeyan wis kudu ngalami duntal liwak barang. Nabi Yunus iso metu lan aku. Bablas kok yakin aku yakin. Mulane ngaji, kandhani ora ngandel, ana tekos-tekos piye, tekos-tekos. Paham ya, dadi kula suwun pokoke alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kula nggih kecewa. Kula nate bareng ngakatno santri niku bareng ngakatno keluarga niku masyaallah. Sejan ngundang wis pokoke tontonan sing sangat-sangat serono. Aduh matene wong. Nah iki kula bareng ngakatno nggih mulai wis fair. Karena kalau tidak mulai kan nggak ada alasan nak takoki pangeran kok suwi nek mati tapi ya malah repot. Lah acarane jek akad nikah takoki makna pangeran ya mesti paham. Takoki kan demi mempertahankan kewajiban rupa-rupane akad secara syariat napa Islam. Lah nek isbar takoki ngono piye? Narukan ora mulai-mulai. Sing ngarep ora. Takoki pangeran, ora mulai-mulai. Lali Gusti. Lali nak mun wae mulai. Ya di sepuro wong lali. Paham ya, terus kula suwun nggih suwe napa nggih iling-iling kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur sanget. Ngene ku wae. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ra salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati, sampean ora usah mangkel mbek jenazah wis ben iku urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas, nanti tradisi ini pasti mayoritas. Enggak, fasik ning ndi mayoritas. Wah, nak ngono ngene kiai-kiai ra gelem kok anggere mati terus dipendhem ngono kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lem dadani? Malah kangelan kan? Mulane karo fase ka salat kula agar kanca lati. Sumure kula diikut. Gus wong ora tau salat kok salat iki. Kira ora niate salatku. Kadang kula ndongane ya Allah, hukume jenengan jelas bagi tiyang ra salat wis. Nah niki sing jelas pisan wis tak dongakno ngono wae. Sementing aja bodoh nih kados Ki Bisri niku parah. Terus ana Cina seneng dekne. Bareng mati anake yo nyolati padahal mati napa kafir. Ya teko den, mbek sak santrine salat asar, salat isya. Kita koi Cinane. Ji, biasanya nak sholat mati kok orang ini, iki paket khusus ya.
Dari paket khusus. Parah gini sih. Mulai. Tapi ya dari pek toko sing apik nyolati kafir ra oleh salat zuhur. Kayak seni ya. Nyen iki Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten ana Cina muangkel bedene gara-gara niku terus pernah buyut kula Raden Asnawi Kudus. Lajal dene ben ketok gobloke ketok ra makrifate niku. Gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Masih badhe mangan di depan umum ditanya, diomongi, Pak Kiai tahu yang dimakan apa? Ya yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan Ben Kiai Asnawi ku isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah Cik. Cara rabuk bodoh ni ra tau rasane daging babi. Yo cung yo. Dia matur nuwun cung. Nek gak kebodhon ra tau mangan rasane daging babi. Enak cung yo halal bisa ra roh. Maksudnya enak cung yo halal cung yo ora roh. Kewapok lah Cina. Masane ape isin jebule. Mulane kiai sing ngalim terus tewenang ae terus yo kecewa-kecewaan rasane wisen terus mlungker ta apa jebul. Ora astagfirullah blas niku. Masuk ci alhamdulillah bodho niat ora rasane mangan daging babi. Ya cung yo enak cung yo alhamdulillah teng halal jare. Ora roh mulai. Iya ora diisin tenaga. Sekena Kiai alim wis repot. Mane kula niku mengenang Kiai alim niku nganti sakniki niku Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bolak-balik terus pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kula asline mbek ilmune ora pati seneng, jujur ora pati seneng. Dalam hal ini ora pati seneng. Tapi kula niku cocok. Tapi ra bakal kula lakoni. Jadi Syekh Nawawi itu ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama itu ambek wong sugih kok sering moro ning omahe wong sugih, ning omahe pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan nopo ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem elek ngono. Jabe Syekh Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri ning omahe wong sugih? Mergo ulama roh gunane dhuwit. Mbok terus ditasarufno sing apik. Lah kan apa? Lah iki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih ku bento ora ora gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Mana ana ulama nggo proposal ning kabupaten anggap bae ulama pinter. Paham nggih? Mergo roh gunane dhuwit. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora roh intine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok nggo jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Iya karepe, tapi kula rada cocok. Mulane misale Mustofa ngeten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustofa roh gunane wong ayu. Wong ayune goblok ora roh gunane kiai, paham. Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Lah kiyaine roh gunane iku. Pikirane ape didakwahi terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Difahami dadi Nawawi niku riyen nate ditangkleti tiyang. Kena napa to ulama ra diharga diri. Senengane kok sowan wong sugih sowan apa? Pejabat. Go ulama roh gunane dhuwit. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane. Ane kaya aja gedeng teman-teman mbek wong proposal ngono wong pinter sing roh gunane dhuwit. Roh gunane sing keliru kan tasarufe. Niku urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok mbek. Tapi kula iki sebagai ulama kula sinau niku seneng. Dibeli ana jawabane. Tapi kula ya cocok. Cara kon nglakoni mikir. Kula nganti saniki wis mboten. Mau sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, Pak pejabat ngaji kula nggih sowan teng Narukan. Kula diundang mboten kira. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Ditakoki, "Gus, yang kemarin tak undang enggak datang ini kok malah datang sendiri?" Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa dolan ibu bupati, nah, pisan bindo dolan, mungkin suatu saat sering nggih kula purun dolan. Nah, tapi nak kono ora tau gelem dolan kula ya nak mikir. Jadi orang itu harus punya izzah.
Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong suwan, nak ora wis ngalah wae. Wis ora wis ngalah wae. Lah ora ono keramate kan ya ora bakal suwan tenan ngono maksudnya. Apalagi fungsi uang sudah jelas wis ngono wae. Jare Nawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qa'imay yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk tapi al muluk la ya'tuna abwabal ulama. Kalian ulama ya'lamuna mana fi al mal karena ulama tahu fungsinya harta tapi muluk tidak tahu fungsinya. Ya subjektif jawaban itu ya sepihak tapi lumayan anggo obat-obat husnuzon nggo napa. Tapi saya seneng proposal kudu maturun mbak aku tak bela lumayan. Tapi kalau sakit bela teng mriki tok ngarepe pangeran mboten ngertos. Niku pun urusan masing-masing. Paham ya, terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih, nak Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukhah nggih. Syariat ini napa? Mansukhah. Karena Nabi Muhammad jelas ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan napa? Jangan. Nggih napa? Jangan. Asawah inni arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pengira. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kabeh, Madinah Islam kabeh. Padahal sebagian turunan Sobo Jajar, sebagian besarnya. Turunan yang kafir ngoten niku. Nggih to, mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saiki Islam kabeh. Maju baru kaya Kanjeng Nabi. Sane kados TPQ, TPA laris-laris. Lah umpamane wong saleh tok ora beb. Wong ana sing anake mulai salam bapak ora iso jawab, kurang tahu salam. Ana sing bapake poso bari kesemper tak takoki kok kesemper. Ora tau poso, Gus. Isin anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat korona sapa adun sapa kaum al mursalin ing wong-wong sing diutus. Qala lakum akhum hudun ala tattaqun. Boyo takwa sira kabeh inilakum rasulun amin samisdan manane fattaqu wa atiiu wa ma asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki iki derek Ahqaf nu Yaman ya terus sareane Nabi Hud saat iki teng pundi? Yaman. Riyen jenenge Ad. Nggih, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiyang-tiyang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, wae Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoke Yaman niku artine tengen-tengen niku pokoke bara bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Sa'ban. Nggih wulan napa? Sa'ban. Sa'ban itu cara Jawa ruwah. Ya ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Sa'ban. Sa'ban basa Jawane ruwah. Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah saka kata roh. Mergo dibarengno kholi Nabi sinten? Mulane iki kudu bangga nak ruwahan, mergo mbam dipadakno nabi. Ngono kok ora paham. Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo kholi Nabi Hud niku Sa'ban. Sa'ban basa Jawane ruwah. Lah terus wali-wali Songo wis pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, maksudnya terkait alam roh. Nggih ngoten tok ceritane. Ora usah berdebat. Tok ta ora? Ya cek dhewe ngono tok. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nah debat. Ora sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Atau misalnya dikirimi ke SMS terus ono jawaban balik padha ora roe. Padha ora roe somben contoh anak ning mati wis.
Tapi nak donga ini musmaleh. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa ndak. Saya pastikan ndak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut hitung dino, 40 dino. Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi. Kalau mayit menerima doanya orang hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binasil hadis. Ini awaladin solihin ya. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu lana amaluna walakum amal. Lah kan anak-anak sekarang tuh tidak tahu, dikira khilafnya tuh sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngono iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binasil hadis dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama napa? Hadis. Wong hadis jelas awaladin solihin. Ya cuma kaifiyahnya kita bisa beda. Lah kaifiyah benten-benten nek Kang. Mung kula nate diundang tiyang ora kajar terus kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mangke rawuh dengan kula. Acara apa? Selamatan, Gus. Ya rada cangkeme elek. Lah kenapa ada selamatan? Ora kiai lho, Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah wong biasa muni khol diguyu wong ngono. Selamatan. Oh cangkemmu. Selamatan jare. Muga kula kiai Gus tak arani khol. Muni khol diguyu wong akeh. Selamatan jare. Wis sauni-unimu. Parah. Tapi kalau seneng cangkem-cangkem elek ben wong iku napa nggih mari cerdas to mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndak binasil Quran. Nabi Ibrahim gitu ngano Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to masih tiyang sedanten masih teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati iki biasa. Sampeyan delok teng Quran Arab Saudi iki ndongakno wali jamil muslimin al-muslimat al-ahya'i minhum wal amwat itu artinya apa nek ora wong mati? Memang sama apa artinya wal amwat? Mulane ana debat, doa itu sampai mayit ndak sing debat mahasiswa padha ora ro iku piye karepe debat itu. Lah anak kaifiyah iku iso khilaf. Nggih kaifiyah. Paham ya? Mulane kula nate maca, kula nate crita ke Sayyid Zaini Dahlan niku sing aran gurune sing aran I'anatul Thalibin. Ya Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatul Thalibin. I'anatul Thalibin sare Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku alim-alime tiyang Mekah riyen tahun 1000 kali atusan mriku lah mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Sato niki sing roh ta ganjaran sing ngarang kitab napa I'anatul Thalibin fi Khalli Al-Fatih Fathul Mu'in. Sayyid Abi Bakar Sato ini di guru alim alamah jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutamimah, sing aran sarai napa? Jurumi. Lah niku cerita. Aku iku percaya dungane mayit ya wis iman, tapi percayaku jog mukasyafah. Ini ku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum ke Mekah, ke Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ada dongakan kita, dongan Allah ya minhum mau napa? Walamba. Nah kiai mriki tahlilan kan malah jas meneh. Aina makanum masyarikil ardi wa magharibiha barriha bakhtiha. Wa nak donga cek wetan cek kulon cek mati ning darat cek ning laut kabeh ditungakno. Cara roh basa Arab udara tambahi udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arab gitu. Dadak mikir barang dadi wis pokoke apa min masyarikil ardi ila magharibiha wa magharibiha mriki. Ila apa wa? Ilah anteng daerah mereka wa magharibiha. Mriki ilah. Min masyarikil ardi ilah wa khen kena moto ilah ya ilah wa ana sing wa ilah kada niku konsensusnya ilah ta wa padha wa wae lah cara mesine cara teori bener wae tapi ora roh min masyarikil ardi ila magharibiha barriha kebahariya aina makan wis kok ning ndi wae sajane ana neh sekarang ora mati teng tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha wae. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep ae mau laut ambek bumi. Lha iku rebutan. Niki cerita ben sampean sayang mbek keluar. Ora rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek Sayyid Zaini. Lho, Pak, kok mboten derek rebutan?
Mboten kula niku untuk kiriman permanen keng anak kula. Anak kula niku bakul sayur. Jenenge niki teng pasar niki. Niku anggere badhe kerja macakno Yasin kula. Ketika saya Zaini Dahlan, saya Zaini cerita seorang ulama. Diparani itu tenan bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul masih hidup. Berarti ngipine itu gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul. Anaknya misalnya jenenge Rugen ono tenan, Cakriting ono tenan pojok pasar apa. Yes, ono tenan maksudnya. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu ditakoki, apa kowe jenenge Rugen nggih? Nak bar kerja macam Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat gang beberapa tahun ulama tadi mimpi cah iku melok rebutan. Wong sepuh wong melok rebutan. Ditakoki. Mbah, lha saniki kok rebutan riyen boten. Niku, Dek sing ngirimi kula pun boten enten pun mati. Ditakoki nek orang pasar nek takoki. Tiang niku pun timun mati niku. Nah terus ngirimi sapa ora wong loro aku ya ora tau takok. Nah intinya doa ke mayit itu sampai itu sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasafah ulama tertentu. Lah yang khilaf itu kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara donga tok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu udah ada yang apa? Debat. Sampeyan delok. Ayo wong Wahabi aku sering maca kitab karane Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah artine apa jajal? Gak manani yo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno mati ta urip. Jare sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah atau ghafarallahu lah. Niku donga ta misoi. Lah soal kaifiyah kita bisa beda. Mereka anti dengan cara kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan keantian iku dadi debat terbuka. Wis ngono ae gampang. Nah sing di kegiatan mulang kados kula wis males debat. Kula sering tamoni tamu. Gus, bekal Gus. Lah apa? Badhe debat. Aku mau ilmu debat-debatan. Paham ya, jadi nak ndongakno wong mati iku jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga wal ladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak ndonga kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh. Potongane ya rebutan. Engko amen golek dhuwit ora tau mbok kirim itu. Aku yakin bapakmu rebutan. Oh iku nak masari ki late jumlahe jutaan paling bapakmu untuk warning sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lha donga nang masari ki arti ila bariha bakhriha. Masane sing ndonga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro? Jadi bagiannya kan sedih banget. Lah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun nggih, pokoke kowe kudu iman iku piye-piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti tok awaladin sholihin sing yatu. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dina 40 dina itu juga menentang sampai doanya apaan? Dah, itu salah kaprah. Kalau doa itu mujma'. Alaihi mujma' alaih doa sama sedekah sama haji. Mulai biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nek wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuh Nabi. Annam ra'atan min khos'am, ada orang perempuan dari khos'am wonge ayu banget. Takok. Niku masyhur jenenge ana ayune bareng. Nabi ku rilak. Nabi ini pas teng haji niku goncekno Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdul bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ki seneng goncekno cah cilik, cek ganteng. Bocah Khos'am niku kena cah ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khos'am. Dadi takok tapi mbek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi, ya takok Nabi tenan. Masyhur. Takok. Enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ya ada basariyah. Bukan segalanya steril gitu.
Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga tidak ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul andai kan dia masih hidup pasti ikut haji sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirai Fadl itu di paling nofa. Dol, joblengaan coba pokoknya Fadl itu di Mergo Fadl itu ora urusan pertanyaane wae dene. Dene di urusan dhewe, Pak. Gak sampean roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok satir ya ora. Ya biasa wae, itu ben sampean roh basariah. Ya biasa do takok. Sampeyan saiki takok wong haji-haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah nang masjid to. Masjid haram. Ngarep kula niku sujud wong wedok, pinggire wong wedok. Sampai jamaah sing khusyuk ngono nangis, Gus. Gus kula nembe niki salat pinggire wong wedok sak urip-urip. Malah pas teng Mekah. Sak urip-urip nang omah salat nganggo satir malah pas nang Mekah. Jeje. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri membayar? Iya. Fadinullah ahaqqu bil qada. Kalau gitu utang be Allah ya wajib disaur. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Itu wajib. Nah tapi pertanyaan ulama, saiki misalnya bapak Ruhin zaman urip iku melarat. Terus diterusno anak melarat, toto sugih kan maksudnya misalnya. Iku apa wajib? Niabah zaman bapak era wajib mergo sampai mati melarat. Iku ulama khilaf ono sing darani wajib mergo saiki Ruhin mampu ono sing darani ora. Lah tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo ben ati wae Gus, engko 10 juta. Ora urip 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nek mati kan mau kaji amanat piro? Pinten? 7,5. Ya Allah, 7,5 anak urip. 40 kan? Yo. Ono sing kurang ajar. Wis tuwa Gus, sampeyan kajine amanat. Lah piye saiki kena nganggo penderek. Oh, cukup larang. Parah saiki. Sajane teng fikih niku teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten haji makdum. Haji makdum ngeten nggih, tiange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini ajane sakit makdum. Makdum itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup. Terus diwakilkan. Nah cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wonge iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti enggak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji enggak apa-apa setelah apa? Digantikan setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten mlampah nggih. Sing mlampah niku mati nggih. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Misale tiyang stroke, napa tiyang dadi eling-eling donga, sedekah, haji. Itu sampai mati. Terus kalau kewajiban utang, tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah kok mayit ngirimi sing urip nak niku malah mayite sing kasus. Lah nak utang gak sing kasus mayit to, misalnya Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nek iku sing mati. Lah ya ninggal utang gak berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip Pak, mulane ana sing protes aku. Gus jarene utang mayit yo disiksa. Lah tapi ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nek utang sing mati malah ngirimi sing urip. Paham ya? Jadi wau sing mboten khilaf doa, haji, sedekah. Mulane ketikane Imam Nawawi teng Sarah Muslim walaisa fis sedaqati khilafun. Kalau sedekah itu enggak ada napa khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tengene kancane bapak ngendikane Nabi kan api-apike kaapian iku kowe nyambung kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten? Khadijah. Jadi nak sedekah anil mayit itu wangsal.
Ya jelas ya idza mata ibnu adam ing qata amalhu illa min salasin sadaqatin jariyah. Terus napa awil min yuntafa'u bi awaladin sholihin ya. Jadi paham gitu terus sampean ora usah terjebak khilaf-khilaf. Nak kaifiyah nggih, kaifiyah itu macam-macam. Sing seneng pitung dina golek dalil nganti entek ngamek, sing gedeng nganti mandak-mandakno tradisi Buddha Hindu masuk. Sing seneng yo nganti golek hadis maudhu, sing gedeng wong Islam mau dipadano Hindu ambek Buddha, padha dene. Sing kan berlebihan to nggih. Sing sitoke berlebihan nganti golek hadis padahal ra ono, digolek-golekno. Sing gedeng madakno wong Islam padakno wong apa? Hindu, padha nemene lha iya. Mbok ya biasa ae. Tinggal ngaji jalanan akbar. Apa debat. Cerita Nabi Nuh, Nabi. Atabnuna ana to bangun sira kabeh bikuliriin. Eling-eling ya terus Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namine Khadra. Mau. Lha iku dikholi Sakban. Sakban bahasane niku Ruwah. Terus wong Jawa nganggo adat napa? Ruwah. Mergo Islam Indonesia saking pundi? Yaman. Dadi Islam Indonesia boten keng Arab Saudi saking pundi? Yaman. Nek sing Aceh saking Gujarat saking India. Nek sing teng Jawa niku saking pundi? Yaman. Ki rata-rata niku turunane Abdurrahman Basaiban Yaman. Terus biar rata-rata turunan Yaman. Ora usah takok, ya mikir di pojok wis pokoke ngono. Atabnuna ana to bangun sira kabeh bikulriin ing saben-saben panggonan sing dhuwur, makane tekse panggonan murtafiin kang dhuwur. Kowe gawe ayatan ing simbol utawa gendera, pokoke simbol. Binaan tekse bangunan sing dhuwur alaman khali dadi napa simbol utawa dadi alamat menara lil marati gedhe sing liwat. Pokoke ayatan temen iki menara. Dadi wong Yaman mlete-mlete nak gawe omah dhuwur-dhuwur terus ana genderane. Ben go simbol kasta sosiale nak dhuwur. Lil marati kedhe sing liwat. Terus bar ngono tak batuna kali nglecehno sira kabeh. Dadi bangunane dhuwur, tujuane go nyuwit-nyuwit tak wong sing liwat. He kere liwat, gak kurang ajar. Kere liwat ngono iki kurang ajar tenan. Sing wong sugih dhisik ku nak gak ngenyek wong cilik gak lega. Mulane jeng ben melarat-melarat Gus warga dikei pintu kon ngenyek wong sing neraka. Tapi gak usah ceblok, Pak. Sekali ceblok masalah. Dadi ngeten lho nggih. Tradisine wong mulai dhisik nek gak ngenyek gak lega. Dadi wong Yaman niku wong Hadramaut ndamel omah dhuwur. Engko orang-orang yang kastanya rendah iku didoni dinyek kon dhuwur. Zaman Nabi nggih sama seperti itu. Mulane disebut wa idza marru bihim yataqamasun. Wa idza qalabu ila alihim qalabu fakihin. Digo nyanyi. Mulane Allah niku dereng marem nglebokno wong mukmin teng swarga sedurunge wong mukmin iki dimlakok-mlakokno ning neraka. Duka dakok alif duka napa kok aja kecemplung nggih syaraté nggih. Lah niku perkarane diken ngenyek tiang-tiang sing nate ngenyek. Mulane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang dulu. Terus hal suwibal kufaru makanu yafal. Dadi jeng ben tiang-tiang mukmin sing mlebu swarga dikeki kursi didakok teras swarga. Dikai terowongan khusus sing ngerti wong kafir sing nate ngenyek. Terus sing ngenyek iki yo dengar. Nah akhirnya terus nyanyian mau. Jadi intinya Allah maklumi dendam. Wong mlebu swarga wae kok dikai apa? Dendam wis ngono wae kok angel temen ngarteno. Mergo wong ora dendam ora lega tenan. Berarti dendam yo oleh, tapi kok ning akhirat ae aja saiki. Mulane disebut fal yaumal ladzina amanu napa? Minal kufari napa yathakun. Saiki wong-wong iman ning dhuwur kursi permadani yathakun melecehkan wong kafir. Mergo zaman ning donya wa idza marru bihim yatakhamasu. Nek wong kafir liwat mesti ngenyek wong Islam. Wa idza qalabu ila ahli munqalabu fakihin. Wa idza ra'awhum qalu innaha ulaina wa. Nah tiang Yaman ki sami. Ata benu nabiku liriin ayatan tak basun. Kowe ngenyek biman kelan wong yamru kang liwatan sapa man bikum lan sira kabeh. Watas koruna nang lecehno sira kabeh minhum saking man yamur. Dadi ana wong liwat tuh dinyek. He kere liwat, elek liwat. Gak kurang ajar tapi. Lah orang-orang kere iki nak sampean bu swarga dikeki hak ngenyek. Lah saiki kadang masalah, kadang sing kere lah ora mlebu napa swarga. Lah iku masalah ora iso nyenyekan kowe. Mulane wong melarat kudu mlebu swarga, dadi dendame terpenuhi sampean ora wis repot iki. Nggih mlebu swarga kowe ben iso napa? Ngenyek. Kudu lega, gak ngono wis repot ya. Jebule padha mlebu neraka. Wah, repot. Repot. Ini
Wal jumlah tu te jumlah halun hal min domiri tabnuna sange domiri lafat tabnuna. Pancen nyanyian niku penting ya. Terus kula nate maca teng kene Quran niku. Tiang saleh niku dikai pintu khusus goleki kancane mitra dagang zaman ning donya. Jadi dia punya teman dagang akrab. Secara muamalah duniawi bagus, ini muslim, ini non muslim. Setiap kali habis dagang itu sering berdebat, agama kamu yang benar apa agama saya yang benar. Walhasil ketika dia mati, yang soleh tadi mati, si non muslim juga mati. Itu nanti yang orang mukmin soleh tadi tetap diberi hak melihat ini. Ya diberi hak ngumpat-ngumpat. Makanya disebut qala qa'itum minhum inni kanali qarin yaqulu wa innaka laminal musaddiqin idza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna lamadinun qala hal antum muttaliun. Terus fatala afara'ahu fi sawa'il jahim qala tawu in kita la turdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal mukhdirin. Terus jare wong Islam afama nahnu bimayitin illa mautatunal ula wa ma nahnu bimu'adzabin. Jadi ketika dikai terowongan itu kancane sing muslim zaman mitra ning donya mau ngomong mek sing kafir, "He kancaku, celek. Kowe dhisik meh wae ngrayu aku dadi kafir. Meh wae ingkit talaturdin, hampir saja Anda menjadikan saya kafir. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdirin. Andai kan ndak ada nikmat Allah aku yang mlebu neraka kaya kowe. Iki lho jarimu aku nak mati. Terus dadi lemah ra ono hisab. Saiki delok, kowe nyatane dihisab mlebu neraka, aku mlebu swarga." Terus wong-wong mukmin mulai bangga. Delok matiku mau pisan tok ge mau. Saiki aku wis ning swarga. Mau dadi wong nek ora ngumpat ora lega. Lah keliru ning saiki ngumpat ning donya. Lah iku keliru, ngumpat ku sok mbek. Mulane kowe saiki misale ra presiden ora menteri apa gak apa-apa. Kowe sok ben ngumpat. Saiki raja aku ning swarga. Jebule padha ra ning swarga. Iku perkarane kowe tok dadi masalah kan. Kere kok berlanjut. Kere itu berakhir saat saya mati ning akhirat pun benten kelas yang jadi wong ngumpat dikei hak. Nak kula ketoke milih mboten, water kecemplung kula nek ada terus kula niku semenjak takoki, "Hak ngumpat gak?" Mboten Gusti teng mriki mawon. Karena logikanya ngumpat kan ditubir surga kan. Di ujung neraka. Yo mlakune keseret sithik wis. Semangat maki-maki kepleset malah repot. Alarsi ke cara kules. Seneng pun Gusti pun. Ya sono wakile cukup maksudnya mau deh sing ana sing makili mau. Hanya wong kafir kurang ajar tenan. Wong kafir sombong nganti nduk neraka. Tidak ceritani iki. Niki sing binasil Quran. Jeng ben Abu Jahal Abu Lahab pas mlebu neraka iku cek takok ngene. Gak kurang ajar. Aku ora roh Bilal, ora roh Ammar, ora roh Suhaib. Manggone ning ndi yo, Dik? Dadi saking kurang ajar bener neraka iku cek kok wong ngono-ngono iku kudune luwih neraka timbang aku. Attakhadnahum sikhriyan amzaqat anhumul absar. Dadi dene cek golek. Mereka itu ning neraka ta ora? Terus ditomongi mek kanca-kancane. Ora Bilal kabeh ning swarga. Ora aku ora roh perkarane ora delok, asline padha ning kene, gak kurang ajar tapi. Dadi pancen Allah akhire duka. Allah duka terus Bilal terus ditekakno nganggo lift ora roh aku pokoke teknise iku urusane pangeran ndak. Mulane Bilal iku cara ora ya kaya Bilal lah sing jelas kan gak mungkin contone Rogen wae Bilal lah misalnya. Akhirnya Bilal ditekakno mek pangeran liwat fasilitas khusus. Ya mau nganggo keren pokoke fasilitas keren iso ceblok ya pokoke fasilitas khusus. Nggo mbuktekno nak dekne bener-bener ning swarga. Akhire Bilal dihak ngumpat-ngumpat mau fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhak. Alal araiki yang zur. Aro iku kan sofa. Kan gak mungkin nak sofa biasa iso digone neraka kobong pisan kan. Jadi pokoke anggap dadi pancen diberi hak. Mergo wong kafir kurang ajar kok iso mlebu neraka cek attakhadnahum sikhriyan amzaghat anhumul absar. Inna dzalika la haqqun takhasumu ahlin wong kafir cek sombong. Termasuk kesombongane wong kafir meneh cuma ini barokah, sombong yang barokah. Wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Kowe baleni malih wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Pas ceblok-blok iku jejer wong kafir. Ya dinyek. Ma akhna ankum imanukum. Gunane apa kowe mukmin ternyata sama-sama di neraka. Lha terus Allah tersinggung, ora iso wong mukmin beda mbek wong kafir. Terus wong mukmin diangkat pangeran mlebu swarga. Lha iku terus dadi asbabun nuzul rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ada saat di mana orang kafir itu getun kok ora dadi
Islam. Perkarane wong Islam mau akhirnya ditarik gara-gara diprovokasi tiang nopo kafir. Mane kula nyuwun jenengan mlebu neraka jejer wong kafir. Nak nganti ora ana sing ngumpat-ngumpat niku ora ana sing tersinggung. Kok apa paling tersinggung nak wong mukmin diumpat wong kafir. Ada roke ceplok jejer Mustofa wah repot. Karena ora ana sing ngumpat. Nek ana sing ngumpat iku terus Allah tersinggung. Gak iso wong mukmin tetep beda mek wong apa? Kafir. Itu disebut wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Demi keagunganku ora bakal wong mukmin tak padakno wong kafir. Terus pas diangkat pangeran terus Allah dawuh napa rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Di saat itu wong kafir pun berharap dadi wong napa muslim. Semulane sampean sedonga ae sampean niku ampun neraka, aja suwe-suwe sono wong kafir ngumpat. Jebule wong kafir iku malah jagungan mek kowe. Wah. Kadane ngenyek lah, ora ngenyek-ngenyek piye. Nganti ngenyek. Agak-agak ngenyek yakin tak jamin ngenyek lah wis dinas pangeran. Engko mesti ngenyek. Cuma cepet ta ora. Kon cepet kok nang nyemek nang wis. Jadi nek ngenyek apa tersinggung. Ya mulane iman itu penting guys. Wah iman guys, wah iman guys. Wah barokah iman ora ana wong iman abadi teng napa neraka. Tabatsu nabi ma yamurru bikum wa taskhuruna wal jumlatu khalim min dzat wa tatakhiduna nang ngalap sira kabeh. Masoni aing pira-pira napa lho. Dalan air lil mak ketibanyu pira-pira terowongan lil mak tahtal ardi ana ngisore bumi. Kowe iku nyiapno iku mola alakum menawa sira kabeh kaanakum takhluduna langgeng sira kabeh. Kowe kabeh persiapno nyangka nak uripku selawase-lawas. Via ing dalam bumi la tamutu nak ora mati sira kabeh. Wa idza batastum nalikane jotosi sira kabeh bidurbin kan mukul auqaten to mateni batastum mongko jotos sira kabeh jabarina kali sombong kabeh min ghairi rafaten kan tanpa sifat kasih sayang. Dadi senengane ngenyek wong cilik ngidoni bariku budak-budake dijotosi digo bal-balan wis kunane kuno wong sombong tradisine nyepelekno wong cilik senengane jotosi wong ngemlane aja jogeman jotosi wong keseringan kowe nek iso aja lah wis sombong ngene baida batastum napa jebari fataku mongko wedya sira kabeh apa ing apa fidzalika ing dalem kono-kono perilaku kabeh fidzalikal amal wa atiu lan to atau sira kabeh ning ingsun fima ing dalam perkara amartu kang perintah ingsun kum sira kabeh iklan ma watakulan wedya sira kabeh alati ing dat amat kang paring sapa lati kum sira kabeh an amat sing paring sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh bima kelan perkara tak lamun kang wis ngerti sira kabeh rupane amat kum paring sapa Allah kum sira kabeh bi anamen kelan pira-pira kewan raja kaya wa banina lan kowe diparingi pira-pira anak wa jannatin pira-pira perkebunan basatina sing pira-pira perkebunan wa uyunan pira-pira mata air anharin sing pira-pira sungai inni akhafu alaikum kan arah takwa iku inni saat temen ingsun akhafu qadir ingsun alaikum ngatasi sira kabeh adzab yaumin ing siksane dina azimin kang agung kang dahsyat fid dunya wal akhirah ing dalam dunya lan akhiratin aso itu muni lamun maksiati sira kabeh ingsun kalau padha jawab sapa kaum nabi Ad wong Ad wong jawab utawa jawab sapa Ad kaum nabi sinten Hud ngandani barang sawa unung padha uga alena ing atase kita mustawin tegese padha indana apa awata ento ngandani sira amen kandhani padha kandhane ora padha wae kowe ngomong apa wae dadi kandhani ora jare kowe ngomong apa wae ora penting kabeh omonganmu mustawin ku padha indana lha mulane Nabi Hud ngeten iki sampeyan nek ning swarga kudu mlaku-mlaku mboten ngoten gak lega dene wong nang dikandhani suwe-suwe nang sawaun alena awata alam takum. Jadi Nabi Hud sampeyan ning swarga kudu dikeki ikrin khusus kudu ngomong, bener di kowe aku kudu. Gak ngono ora lega ning swarga. Paham nggih? Lah sampeyan wis tau dinyek wong ora? Wis dinyek nggih, sampeyan cocokan kudu mau wales teng swarga. Aja malah ketemu sing nyek padha-padha neraka. Wah, repot yo. Sawa nu padha uga alena ing atase kita mustawan tegese padha indana anu sanding kita apa awata ento ngandani kita ngandani panjenengan amlam takun ora ana sira menal waidina iku setengah sange sing cek mbok kandhani ora padha wae aslan babar pisan elanar awi tegese ora bakal mendo kita liwadi kamu krana nasihat sira in hadza illa